Jadi para pengrawit ataupun para panjak ini ada hajat tersendiri. Wah, lampu dugi niki. Wah, niki sindene waranggonone pun dugi. Sekawan niki Mbak Yu. Walah. Menik-menike ngeten niki. Hati-hati Mbak Yu. Mas Margono, niki kok mboten dituntun niki lho. Oh, dituntun Mas Margono. Niki kok sekawan temen niku sinten mawon niku Mas Margono. Nah, ini pemirsa, malam ini itu kita akan ajak liputan untuk menyaksikan tradisi pentas seni Tayuban dalam rangka malam 1 Suro. Ini tadi gamelan sudah ditabuh, dan sebelum acara tayub ini ada yang namanya bancaan, yaitu bancaan panjak. Ini poro panjak atau poro pengrawit. Ini nanti akan makan bersama. Jadi poro pengrawit ataupun poro panjak ini ada hajat tersendiri. Ini satu kru semua pada kumpul. Ini doa sudah dipimpin oleh sesepuh. Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Kabul kajate. Sego bunder-bunder ngeten iki sego napa nek ngarani, Pak? Sego golong.
Atik segone sego golong niku ben pripun, Pak? Pun adat niku. Oh, rezekine ben gemolong. Mangane diarani sego golong. Lah niku sing diprotesi niku napa niku? Panggang ayam. Oh, wonten ayam panggange. Iki ana menu asem-asem, ana menu ayam panggang. Ya wis rezekine Pak Panjak nggih ngeten iki nggih. Mas ya, segone. Mas Ban. Segone Iki bagian protes-protes ingkung atau ayam panggang. Ayam panggange ayam kampung diprotesi dibagi rata kabeh padha ngrasakno nggih. Iki momene malam 1 Suro. Bancaan panjak atau pengrawit. Monggo nggih Kakung monggo. Nah, dimak bareng-bareng. Sithik padha rata, padha rasa. Wong kabeh iki mau sedulur, kabeh mau sak kru, sak grup. Karawitan pundi niki jenenge, Pak? Bogo Laras Mbogorjo. Nek pengen nanggap monggo ya iki gambare. Murah meriah nggih. panjene, Pak. Wah, lampun dugi niki. Wah, niki sindene waranggonone pun dugi. Sekawan niki, Mbak Yu. Walah. Menik-menike ngeten niki. Hati-hati Mbak Yu. Mas Margono, niki kok mboten dituntun niki lho. Oh, dituntun Mas Margono. Niki kok sekawan temen niku sinten mawon niku Mas Margono? Mbak Siti. Mbak Siti. Lajeng Mbak Warti. Mbak Warti. Mbak Jenny. Mbak Jenny. Mbak Marni. Oh, Mbak Marni sing setunggal niku Marmi. Oh. Niki tayuban malam Suro. Tahun baru Jawa. Malam tahun baru Jawa sedulur. Wis mulai teko delok kas ditabuh gamelane. Tradisi malam Suro ngoten nggih Mas Margono nggih. Matur nuwun Mas Margono nggih. Lihat lho. Monggo. Nggih Mas Margono. Ini salah satu pramugari legendaris. Ilo dino sinapetno ing ilo durni mugi trepeno saking siku dengan wong wiji hayu kang tinemu rahayu ingkang sampun pinangi wilujeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga seniman langen bersantayub ing dalem menika kandiatur salah budaya rahayu seger was nuwun kula nuwun sang yaning para tamu kagem putri ingkang kudu bagya mulya para bapak semawana ibu ingkang winantu ing suka basuki langkung para pemunding para sepuh saha bini sepuh ingkang tubuh kinabekti para pangemban pangembating praja
para satriyaning negari ingkang saestu minangka patuladaning para kawula kasih boten katalumping para kadang alim ulama ingkang wegah ing pamulanging agami miturut kitab suci Wahyu Ilahi minangka panuntun panembah kiblat ingkang satuhu luhur ing budi para sutresna budaya. Sedulur iki nonton joget ya Bang. Nonton joget bareng para sesepuh iki. Nah, jogete sekawan ya Bang. Jogete ana papat. Remen nggih Bang nggih. Ningali tayub ngeten iki nggih. Dalam rangka malam satu suro. Iki kepareng saderipun dagelan kalajeng desa Gil Kaladan Kecamatan Banjarjo menika Mbak Jenny mari lajeng ingkang lenggah kaping kalih saking Idul niki Nimas Ayu Warti Kismorowati pidalem wonten ing Dukuh Ngantulan Desa Langitan Kaladan Kecamatan Tunjungan lajeng ingkang lenggah kaping 3 saking Idul awake ling seger dhewe paling maka boleh. Niki Nimas Ayu Siti Lestari tinggal di dalam wonten ing Dukuh Lampok Desa Ginjang Kaladan Kecamatan Jigan. Lajeng ingkang lenggahipun sisih ler piyambak niki Nimas Ayu Marmi Dayanti ingkang pitulung wonten ing Dukuh Lampok Desa Ginjang Kaladan Kecamatan Jigan. Ini Panata Beksa di Pramugari kula piyambak Jaya Margono saking Jepon kalian anak kula lanang nika Mas Dwi Apriyanto kelolaan benirane Rian Maten Mawon Cekak Masari Polien ugi saderipun keparana kula sakadang yun agunging samudra panget sami dhumateng panjenengan sedaya Mbok pilih mangki menawi pasagatan ngaturaken pasugatan besantayu wonten lepak mugi para tamu kersa paring pangapunten dhumateng pasagatan saking keluarga seniman Sriwati bersantayun dalu menika. Dan ini para seniman ini akan istilahnya menjemput Mbah Eko. Yeah.
Ya monggo sing penting apike diwolong iki. Nah. Gendingin apa Mbak Yu? Eleng-eleng. Malah depan, bagusnya ke kokon aku. Coblos. Kamu kalau Mbak Warsi, kamu panik ini. Baik kok tengah. Baik kok tengah. Ini baik kok. Ini. Tabrak. Kowe iki wong tuwa kok tabrak rubuh ora malah. Kowe lho kok. Dadak nopo?
Iki spesial kali kula aturaken kagem Pak Wo Suprapto katuran pinggah Surab gelar. Kaping kali Mbah Tobit saking Karanganyar. Kaping 3 Pak Lurah Karang. Kaping sekawan Pak Karman Murwatu. Kaping gangsal Mas Priyanto. Lajeng kaping 6 Bapak Nusron saking Bluntah. Kaping 7 Pak Trimo Wilodro. Kaping 8 Pak Slamet saking Jepon. Monggo Bapak Kadang ingkang sawun piniji kula tringgal kepon jengkar sawangan. Monggo tuwun Surab gelar nabi sampur dereken sampun baik kok. Monggo. Bapak Kepala Desa saking Karang Bupati sampun rawuh saking Baiko ngersakaken ing galau derek pinggah panggung. Mekaten Baiko nggih. Monggo Bapak Kepala Desa Karang menika pun tenggo Baiko kasuwun kanthi sanget menika sampun rawuh ing galau pinggah panggung pagelaran Besantayung. Monggo. Jroning supa kudu eling lan